Sira ki yang weruh jane. Ana wong lebihan sira pateni. Arep urip dhewe kira kau. Giliran isun. Giliran isun. Wong sing diaturan pengen kebastan yang kembali ya. Aja kesiku sira. Aja sira-sira. Arep urip dhewe dapen. Jane weruh wong alum-alum jane kau. Jak ngertani banyu iki giliran isun. Giliran isun. Dewek tenan. Urip dhewe karep pira itu ndi? Arep mateni isun kemendel aja kau. Lho sing gedhe kau jelas wong ku kadung nganggo peraturan yo ora selamet gedhe. Pelaturan uang iki ngomong apik. Banyu ki ditembung, iki ngelep nyanjai. Dane weruh dane. Karepe diaspek to. Apa arane jajaran kau? Mulai jadi wong aja penting delongos. Ya sira iku anglongos. Dewek mulai kesuk ki arep angau memengan tarukan nek angklung. Memengan barang. Tarukan angklung kau. Sira dhewe tam ndek anglung. Ya sing angklung isun mulai kesuk karut gedhe kau. Anglung ira iku anglung ndi ae? Angklung bos. Maju rong weruh sira le anglung isun autan. Angklung kautan. Jadi kapan mainnya anu beno? Besok. Jadi tarukan ambian isun. Iya. Masalah belajar. Iya wes. Belum dah. Kira-kira. Masalah wanita itu. Apa yang wani li? Segede itu. Yang sawah musuh, yang kasinian musuh. Ayo. Masalah yo. Belum. Kadung isun menang yo. Iya. Isun sing ujar pokoknya itu menang. Sing ujar. Arep pasang untu sonde. Pasang barang. Pasang unta. Masih sira pasang untu tetep koyo manuk kuku belung kok. Yo sing bisa dah. Yang penting yo ora ana. Ayo kadung iku mulya wis pamit ora bira. Pamit ora bira tapi isun ngetaken meno. Iya. Aja golek iki. Kakangke. Masalah biapa isun piye? Dewek wis ampune. Apa pareng? Iya wis enteni kono. Ya wis ya. Iya. Awas yo ya. Jadi wong lanang hingga tujuan nantang-nantang ambil isun. Dan isun ki jalan wong bodoh. Najis lah kau.